Nadyan pinulosara dening Sang Trusna Jemena parandene datan Graita tuwin datan ngraosaken Begawan Durna amung ajele-jele angulari ing putra nggih Bambang Swatama. Swatama, kowe nanti Cak Bagus? Swatama, kowe aja mati ya Le. Kowe aja mati Swatama, tugel gulumu. Swatama. Swatama. Mati. Nuwun amit pasang kaliman nabi tinebina ngila duni dumawaing tawang tuwang anak Prabu sampun kinten ingkang bapa ngurumiyini dhateng wasesaning nata Ngastina menika babar pisan boten namung ngandhatosaken gumun raosing manahipun ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu nggih wiwit purna tumapak ing Bratayuda sedinten kala wau jengandika anak Prabu ngempalaken sangganing para pinisepuh para senopati para tamtama bintara sedaya aglar wonten ing pesanggrahan Bulupitu nglempaking para wadyabala menika boten sanes kejawi namung kepingin sanget nyadhong dawuh timbalanipun Paduka anak Prabu ing Ngastina nanging sabab menapa dene Paduka samangke sampun kepareng lenggah tumunten boten enggal-enggal paring pangandikan nanging malah katingal sungkawa telenging penggalih Paduka anak Prabu ing Ngastina kula nuwun sewu nggih sanget boten nginten bilih mekaten ingkang Paduka tindakaken madyaning pesanggrahan Bulupitu menapa boten nami menika mangke namung badhe memirang dhateng anak Prabu piyambak jernyatanipun wonten ing mriki kathah sangganing para wadyabala para nayaka punggawa ingkang sampun ngabiyantara ngersa Paduka doh nyana cerak nyana sedaya sami mestani bilih Paduka anak Prabu menika getun anggenipun sampun anglampahi perang ageng Bratayuda menawi tetila mekaten menapa mboten ateges Paduka menika angias dhateng kesaganipun para kawula miwah para punggawa ingkang sampun ngiklasaken pejah gesangipun kinarya cagak tuwak ing Nalindra ing Ngastina bebela dhateng Paduka anak Prabu ing Ngastina kula nuwun sewu lunggir mboten nama ingkang bapa menika badhe memulang dhateng Paduka anak Prabu babar pisan mboten namung menika mugi adadosna penggalian Paduka kempaling para wadyabala para senopati Nalindra Suruwan menika estunipun sampun nggumolongaken tekad nedya mbebantu dhateng Paduka anak Prabu nanging menawi lajeng Paduka nggadahi sloga ingkang kados mekaten menapa mboten nama Paduka menika sami kemawon mboten nganggep dhateng kesaganipun para wadyabala para nayaka ingkang sampun sagah pejah wonten ing madyaning Bratayuda namung anggenipun tresna kaliyan Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana upamiya kepareng kawedharing kathah menapa teng ngandhanyari sungkawan ninggali nanging menawi wadi tumraping para kawula para wadyabala monggo kula dherekaken manjing saklebeting pesanggrahan tuwin pakuwon pepanggihan catur nitra kelawan ingkang bapa ing kepatihan menapa ing Paduka dawuhaken sakmangke badhe kula wratakaken dhateng sangya para wadyabala miwah para nayaka nggih anak Prabu nuwun sewu nggih anyambet dhateng aturipun Patih Sengkuni inggih nadyan sedaya menika dereng kantenan leres namung kula menika tiyang sepuh kula menika ingkang rama ing Mandaraka pun Prabu Salya menawi ngantos kula menika nyumurupi dhateng kawontenanipun anak Prabu kados mekaten menika kula nuwun sewu blaka suta kemawon kula menika nderek isin kula menika nderek wirak leres kendikanipun Patih Sengkuni doh nyana cerak nyana sami mestani yen to anak Prabu Ngastina menika getun nglampahi Bratayuda nuwun sewu menawi dipun getuni ingkang dipun getuni mapan wonten ing pundi menawi jengandika menika gelanipun ingkang pundi kula badhe nyuwun mriksa menapa sami anggelani
anggenipun kathah para senopati ing sami gugur wonten ing madyaning pabaratan. Menapa jengandika gelo krana kathahing para kulawarga Sentana jengandika anak Prabu Ngastina ingkang samya kapupuh ing rana Madyalaga satemah gugur wonten ing peperangan Bratayuda. Menapa jengandika anak Prabu gelo perkawis bondo donya ingkang pinten-pinten cacahipun mamprung kinarya ragating peperangan. Nggih. Ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang boten badhe wangsul dados sekul malih ingkang sampun kelampah inggih kedah dipun lampahi. Ingkang sampun kelampah kedah dipun dadaki kanthi jiwa satriya. Menawi lajeng dinten-dinten namung kinarya sungkawa kados mekaten menika kala wau kula nuwun sewu. Bratayuda menika mboten rampung menawi namung dipun lambari rasa sedih. Bratayuda menika mboten badhe rampung menawi jengandika namung nilar perkawis menika kanthi atawang-tawang waspa. Ning Bratayuda menika kudu dirampungi nganggo jiwa satriya, nyododo ndidodo. Menika kedah dipun rampungi. Aben tiyasa wonten madyaning Bratayuda taker marus milang tatu. Sing kalah ya kudu nglenggana, sing menang mbok menawi menika sampun dados pinesti kodrating Wang Mahanasa pancen ngukup kemenangan. Sing kalah aja meri lan aja wedi mati. Jer sedaya ingkang sampun lumampah wonten ing Kurusetra menika sampun dipun dadaki dening Paduka anak Prabu kaliyan anak-anak kula para Pandhawa. Mila mboten-mboten ginanipun menawi jengandika anak Prabu menika tumunten anglenggana lajeng atawang-tawang wasma madyaning pesanggrahan Bulu Putih menika nggih anak Prabu Ngastina. Nggih. Sumangga anggenipun badhe sami memoyoki dhateng Punduryudana. Kula borongaken. Sumangga anggenipun badhe nyacat dhateng kula. Kula mboten badhe isin, kula mboten badhe wirang. Nanging panjenengan ora ngrasake kaya sing tak rasake. Para sepuh ing sami jenengi madyaning pesanggrahan menika mboten ngraosaken kados ingkang kula raosaken. Peranganing para senopati pepunden sesembahan kula miwah sak mangke dereng dangu malih. Anak kula pun Lesmana Mandra Kumara kapupuh ing rana Madyalaga pejah siya madyaning perang ageng Bratayuda. Bebasan pepes bayu kang tapis sampun boten gadhahi kekiatan. Anak setunggal ingkang kula deng-deng kaya kendhang, kula golo-golo. Besok iso nyambung marang sejarah Duryudana, sirna madyaning Bratayuda Jaya Pinangun. Persasat sampun boten gadhahi kekiatan. Napa sing ajeng kula arep-arep upama Duryudana menang sak mangke mboten wonten ingkang nyambung dhateng sejarah kula upama Duryudana mati. Mesti kemawon negari Ngastina menika dados panguwasanipun para Pandhawa. Kula badhe dipun cacat dening jagat. Kula badhe dipun raosi dening sangyaning para kawula. Sedaya tumpes wonten madyaning Bratayuda Jaya Pinangun. Rama Prabu Mandaraka wonten dawuh. Pangraos sing manah kula kadi-kadi kula badhe pasrah bongkokan dhateng para Pandhawa. Sampun ketitik lan sampun saged dipun wastani. Menawi kula mboten badhe ngukup kemenangan mangrupiyin. Jengandika anak Prabu paring dawuh, kula mboten badhe ngukup dhateng kemenangan. Kula nuwun sewu. Dasaripun menapa jengandika anak Prabu paring dawuh mekaten? Rama. Wiwit Kanjeng Eyang Brahmana ing ngetal kandha Sang Mahatma Rasiwara Bisma ingkang kacariyos piyambakipun menika nggadahi kekiyatan boten saged pejah menawi boten saking karsanipun piyambak. Pangraos kula Kanjeng Eyang majeng wonten ing pabaratan menika Pandhawa tumpes kelor datan posisa. Kula badhe nyawang Pandhawa ngatang-atang dadi bathang ning tinemune Kanjeng Eyang Begawan Bisma kapupuh ing rana Madyalaga wongsal wangsul. Kadang kula Yayi Bugadenta nadan piyambakipun menika mboten saged pejah krana nggadahi wujuding titian tuwin serati ingkang ibaratipun raga 3 nyawa 1. Ewa dene pejah madyaning Bratayuda Jaya Pinangun.
Burisrawa putra panjenengan ugi sampun kapuping rana Madyalaga marambah makaping-kaping ingkang pungkasan anak kula Lesmana Mandra Kumara ingkang mestinipun kedah gesang sabab piyambakipun kula gala-gala nyambet dhateng sejarahipun Duryudana ewadene sak mangke sampun kantun nami Lesmana pejah madaning Bratayuda jaya pinangun. Samenika kula aturi menggalih, kula nglakoni perang menika, kula goleke sapa? Wis ora ana sing kula goleke kamukten. Wis ora ana sing kula goleke kanikmatan, mergo anak kula lanang siji pun boten wonten. Iki kula ngertos. Kula mangertos nggih. Kados wudita raosipun dene jengandika anak Prabu Ngastina paring dawuh ing mekaten lan kula saged ngraosaken kaya ngapa to rasane wong kelangan anak menika kula sampun saged ngraosaken amargi nalika Burisrawa kapuping rana Madyalaga kula ugi sampun pangertos kaya ngapa rasane wong kelangan anak. Namung kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lho nggih. Bratayuda menika ngibaratipun sampun dumugi wonten ing tengah-tengah. Ngibaratipun tiyang nyabrang lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah. Mundur ya klebus, maju ya klebus. Menawi jengandika anak Prabu Ngastina menika tumuli mangke badhe mundur saking paperangan amargi krana panjenengan sampun kecalan dhateng putra pun Lesmana Mandra Kumara menapa boten saya saru pocapanipun menapa boten saya ambebangeri ngibaratipun jengandika menika nyiprati rah letuh dhateng pasuryanipun para sepuh ingkang sami ambilani dengan jengandika anak Prabu Ngastina. Nggih. Mila ingkang sampun sak mangke sampun ngantos dipun penggali. Amargi nuwun sewu, wangsul wangsul kula matur petungane wong perang menika namung werna loro, menang apa kalah, mukti apa mati menika. Dados menawi jengandika anak Prabu Ngastina menika milih margi sarana peperangan inggih kedah dipun dadaki, kedah dipun jajaki tegesipun kedah dipun nadhepi sampun ngantos menapa ingkang kelampah wonten peperangan menika ndadosaken jengandika anak Prabu tumunten mundur saking peperangan. Waduh nyuwun pangapunten. Kados menapa mangke wiranging Nalendra Ngastina. Kanjeng Rama. Mila samangke babagan perkawis menika sampun ngantos dipun petang. Sing wis mati ya wis. Sing ingkang sampun boten wonten inggih sampun boten sah dipun penggali. Parepatan Surup Surya, pendak-pendak angrakit senopati parepatan Surup Surya menika pendak-pendak tansah kepingin damel srana kamenangan wonten madyaning Bratayuda menika dipun lampahi. Sakmenika monggo Raden Krembak calon senopati salajengipun menika saenipun sinten? Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lho nggih. Sampun ngantos kinten kula menika sak mangke badhe munjuk atur ngersa paduka kanthi atur kula ingkang damel-damel namung anginaki dhateng penggaling Nalendra menika babar pisan boten. Nalika jengandika anak Prabu paring dawuh kaliyan ingkang Rama ing Mandaraka tumunten kula angenam-enam manah kula. Paman Harya kados pundi? Pangenam-enaming manahipun ingkang bapa ing kepatihan kula gelar tuwin kula gulung menapa ta sababipun? Ing atasipun Sang Mahatmarsi Wara Bisma menika sekti kalintang jayaning perang bebasan mboten wonten jalma wantah ingkang sak timbang sak bobot kelawan kasektenipun Sang Begawan Bisma namung nuwun sewu sedanipun lah kok epeh temen namung mungsuh satunggiling wanita inggih menika pun Wara Sri Kandi ingkang rayipun sinuwun Prabu Bogodenta kaliyan titianipun tuwin seratinipun ingkang paribasan raga 3 nyawa 1 menika mestinipun menawi dipun petang kedahipun saged unggul wonten madyaning Bratayuda ning kena ngapa lah kok malah uga pralaya wonten ing peperangan malah ingkang putra ing Ngastina inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara kula sumurup piyambak nggih kula ngertos piyambak Abimanyu ingkang mersasat sampun boten saged nglawat embanipun ngantos kadidine landhak wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra. Ing mestinipun Abimanyu menika mboten saged nglawat nalika badhe cinandhak mestakanipun badhe dipun tugel jangganipun dening wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara dumadakan
wayah kula Lesmana Mandra Kumara kenging Kyai Pulanggeni wekasan Jrebabah wonten ing madyaning Tegal Kuru Kasetra. Peranganipun petangan-petangan ingkang kula aturaken menika kala wau mokal kelampahanipun menawi nuwun sewu mboten wonten satunggiling priyagung utawi nayaka punggawa negari Ngastina ingkang dadal karti sampekaning para Kurawa. Tegesipun Paman wonten dawuh tegesipun pripun? Ngaten. Kula kinten wonten satunggiling priyagung, kula nuwun sewu. Satunggiling priyagung ingkang sakmangke estunipun lair ndedheple wonten Pesanggran Bulu Pitu, nanging batin piyambakipun angemuli tuwin anyingkepi dhateng sangganing para Pandhawa. Ketitik menapa ingkang sampun katindakaken dening para Sata Kurawa tansah kadenangan dening para Pandhawa kadosta gelaring perang ingkang sampun karakit dening para Sata Kurawa miwah para sepuh ugi dadal awit saking kridanipun para Pandhawa tuwin kathah senopati saking negari Ngastina ingkang sakmangke dados kurban krana nuwun sewu mbok menapa wonten telik Mangendrajala inggih menika wujudipun tiyang-tiyang Ngastina ingkang sakmangke saestunipun tresna kaliyan para Pandhawa wekasan mentala dadal karti sampekaning para Kurawa wekasan kathah senopati Kurawa ingkang sami kapuping Rana Madyalaga nggih anak Prabu Ngastina. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Suman. Sengguni kula wonten maring ngadhawuh. Ora usah dadak mbok semoni ning kowe ngucapo apa sing tok aturake mau ana sambung rapete karo salya. Ya ngono apa ora? Nuwun sewu kula mboten nyebat nami. Namung saestu kula nggadahi panyakara bawa ingkang mekaten nanging kula nuwun sewu sinuwun kula mboten nyebat nami. Perangan ingkang padha lenggah ana ing Pesanggran Bulu Pitu kene anak Prabu Ngastina. Kowe Durna lan kabeh para Sata Kurawa. Ingkang ana sambung rapete karo Pandhawa kuwi mengaku, sing ana sambung rapete Pandhawa kuwi mengaku. Merga Madrim Madiku dipek karo Pandhu anak-anak loro Nekula Sedewa. Kuwi peranganing para Pandhawa. Dadi upama kowe ngandhakake yen to ana piyayi ingkang dadi telik Mangendrajala ingkang dadi mata pitaning para Pandhawa kuwi ora sandadak kowe ngucap jeneng ning aku wis krasa, ora sandadak kowe ngucap ning aku wis ngerti sing tok karepe kuwi aku. Ya apa ora? Kula nuwun sewu, ora sandadak nuwun sewu karo aku, ora sandadak nyuwun ngapura. Mumpung iki kahanane kahanan peperangan, mletik sithik wae dadi kebrongot nalari para priyagung-priyagung Prabu Salya. Jroning tentrem wanci surup tekaning sesuk-esuk kuwi kanggo ngleremke rasa ngulah rasa sabar. Sesuk-esuk tumandang karya magut ana ing peperangan. Yen wengi iki kowe mletikke geni memungsuhan karo Salya, saiki ngene ora sandadak hitung-hitungan. Yen kowe ngarani karo Salya, yen to aku ki tok anggap sing tansah ndadal karti sampingkaning para Kurawa. Tansah kadenangan dening para Pandhawa. Saiki aku tak takon karo kowe buktine apa? Buktine apa? Kowe aja ngucap yen to aku kuwi dadi wong tuane Nekula Sedewa. Kowe aja ngarani yen to aku tresna karo para Pandhawa ndadal karti sampekaning para Kurawa ki mergo aku kuwi wong tuane Nekula Sedewa. Yen ming dasar kaya mengkono mau satenane wiwit biyen tekan saiki wong wis padha ngerti. Ning kabeh mau yen mung kandhek ana ing pengaran-aran mung kanthi dasar kowe menungso sing golek pendhok supaya ketok kowe matur ming pamrih entuk pengalembananing anak Prabu Duryudana. Saiki ora Pandhawa mungsuh Kurawa, ning Salya mungsuh Suman. Padha-padha gerange, padha-padha tuweke. Ning tanganku tiba ning dasmu ora pecah dadi papat, aja duntang Ratu Mantaraka. Sabar ya, sabar.
nggih kula nuwun sewu. Ngantos geger kados mekaten swasana wonten ing pesanggrahan Bulu Pitu menika awit krana sedaya menika nggadahi pemanggih ewa semanten sami boten saged nampi bedaning pemanggih. Surasosipun dados geger kados mekaten menika nggih. Kula nuwun sewu lho sinuwun Prabu Mandara kedahipun panjenengan menika nampi dhateng menapa ing dados saturipun Adipati Harya Sengkuni. Wonten ing pasanggrahan menika sami nggadahi benten-benten ing pemanggih. Nanging tumrap Begawan Durna benten-benten ing pemanggih menika mujudaken satunggiling kesaenan. Anggenipun badhe ngrembak babagan benjang-enjang menika menapa sinten ing badhe kadhapuk dados senopati mangrurah para Pandhawa. Oh Durna. Wonten dawuh. Bawa Durna tumunten mingset anggenipun lenggah madaning pesanggrahan. Kersanipun kados pundi? Ger. Samangke sampun ngantos dipun terosaken anggenipun ngrembak perkawis sedaya ingkang sampun kapupi krana Madyalaga. Ingkang putra wayah kula Lesmana Mandrakura menika kaanggep satunggiling lare ingkang saged junjung dhateng derajatipun tiyang sepuh. Buktinipun wiwit Puratayuda dipun wiwiti Lesmana boten ketingal wonten ing peperangan. Nanging sareng nalika semanten Nabi Manyuri ranjap wonten telenging Bratayuda, Lesmana ngetingalaken kesaenanipun minangka dados putra paduka anak Prabu Ngastina. Anggenipun kepengin junjung derajatipun tiyang sepuh tumunten Lesmana majeng wonten ing pabaratan nadyan Lesmana kedah pejah wonten ing Tegal Kurukasetra. Nanging menika mujudaken setunggiling anak ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuh. Nggih, salajengipun. Salajengipun samangke gandeng sampun boten wonten ingkang madhek suraning driya. Ingkang kapatah dening paduka anak Prabu Ngastina. Ingkang Bapak ing Sokalima samangke masrahaken dhateng awak kula nggih. Monggo kula trima reba Masesa. Menawi dipun marengaken kula ingkang badhe madhek suraning driya mangsah yuda mangrurah anak-anak kula para Pandhawa. Menawi ingkang Bapak sampun kepareng madhek senopati wonten ing madaning pabaratan, menapa paduka badhe tida-tida dhateng kesagahan kula? Menapa badhe paduka badhe tida-tida dhateng kekiyatanipun Begawan Durna? Mboten ngantos sedinten kula nyangking sirahing Pandhawa gangsal cacahipun. Bawa Praban. Maturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Titi mawu menawi sampun sagah makile ingkang putra ing Ngastina Duryudana madhek Brah Senopati wonten Tegal Kurukasetra. Apan menika dados kesagahan kula nggih. Menawi manggil ajeng benjang menapa anggen paduka badhe tata angrakit gelaring baris madhek wonten ing pabaratan Kurukasetra. Menawi wonten lilah paduka benjang-enjang menika kula badhe madhek suraning driya minangka dados senopati ning para Sata Kurawa. Badhe kula tatahaken pejahipun Begawan Durna kinarya cagak tuwak nalendra ing Ngastina Prabu Duryudana inggih semban kula. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Ing mekaten kula namung anengga dhateng pangandika paduka ingkang salajengipun. Kinana ingkang Bapak nyuwun pamit madhal pasilat. Nyawisaken menapa ingkang badhe kula cawisaken. Uba rampe anggen kula badhe madhek wonten ing madyaning paperangan. Sembah kula ingkang namung ndherekaken jengkar paduka Bapak Durna. Mugi-mugi lebda ing karya kula nyuwun pamit nggih. Nggih. Mugi-mugi paduka saged damel srana pejahipun para Pandhawa. Kula nyamung budidaya sakmangkenipun kodrat pesti menika wonten astanipun ingkang ngagawe jagat. Mila menawi ngantos geseh aturipun Begawan Durna. Sampun ngantos samangke kula menika nyandhong nrimpet anggenipun manggih kasuwargan. Kula nyuwun pangapunten nggih, Nger. Bawa Durna, kula kepengin panjenengan menang. Sampun ngantos ngendikaken panjenengan badhe kapuping rono Madyalaga. Oh inggih ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit. Bawa Durna sembah kula ingkang njerekaken jengkar paduka menembaning Sokalima. Peranganipun para sepuh-sepuh jebolan sing dijagake ming ana siji loro sing duwe kesaguhan lahir batin. Nadyan pendak-pendak kula ngawontenaken pepanggihan madyaning pesanggrahan Bulu Pitu wanci surup surya ngantos tengah dalu
ingkang kula wawastu ingkang kula saged jagaaken lahir batin menika tresna kaliyan Duryudana jebul wong siji loro liyane kula sebut gedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna kakean gunem ning ora ana gaweane semago sing tanpa bukti kula mung nyuwun sedaya menika dadi kaca benggala ngadhep ratu ya ora mung kakean cangkem ning kudu ana kesaguhane ingkang ditindakake aja mung kakean omong ning nyatane ora ana kula nuwun sewu nggih dawaing sruning deduka menika estunipun dhateng sinten kula dereng saged tanggap kula dereng saged andungkap sampun malita Kakang Penemban Durna nadyan ingkang bapa ing kepatihan menika dipun paringi alilah madeg senopati kula mboten badhe selak kula tertemtu sagah ngendikanipun dados sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina sampeyan mboten ajeng selak kena apa sampeyan ora matur kawit mau yen patih sengkuni sagah dadi senopati Kanjeng Rama Prabu Mandaraka ugi mboten badhe selak menawi kula pinitados dados senopati nanging sabab menapa mboten madhangake swasana pesanggrahan marang bebutek banyu bening kahanan pesanggrahan kula menika ngantos gumun ati kula niku lara ati kula sedih kula kelangan kulawarga kula kelangan anak akeh wadyabala 1000 mati sia ning pendak-pendak pepanggihan madaning pesanggrahan Bulu Pitu mboten wonten ingkang paring pangandikan ingkang iso damel tentrem, damel ayem, damel mareme Duryudana. Kabeh mesti ngluputke Duryudana, kabeh nglerokke kula. Anggen kula sampun madeg wonten ing peperangan Tegal Kurukshetra. Napa kabeh lereking kelepatan mriku wonten kula? Mestinipun ngaten. Liripun kados pundi Rama Prabu Mandaraka paring dawuh mekaten. Nuwun sewu, menawi wiwit rumiyin kula ngemutaken dhateng anak Prabu Ngastina menika dipun palih dados kalih Pandhawa ingkang namung nampi sekalih panjenengan ampun nampi sepalih. Menika Bratayuda mboten badhe dados. Mergi kula menika ngertos watak wantunipun para Pandhawa menika tartemtu nampi peparing paduka. Ning gandeng nuwun sewu, kula mboten badhe anglokaken dhateng jengantika anak kula ing Ngastina. Nuwun sewu, piyai kathah sami nyebataken yen sampeyan niku ratu murka. Sampeyan niku ratu murka. Nalendra ingkang mendem karo kamukten ratu sing mendem karo derajat pangkat bondo donya menika mboten wonten sanes kejawi namung jengandika anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana Rama Prabu saged paring dawuh ing mekaten dasaripun menapa sampeyan numpuk brana picis sakake-akehe sampeyan wis dadi ratu sugih bondo bandu sugih bondo tegese sugih brana picis sugih bandu panjenengan menika nalendra ingkang ngabebala raja ning nuwun sewu namung dipun suwuni kamukten sekedhik kemawon kalian anak-anak kula para Pandhawa panjenengan nowel panjenengan ora kersa maringaken wekasan kudu nglakoni pecah perang gedhe Bratayuda wong-wong sing ora ngerti kenthang ki muring lakon pojok pleret ing kahanan sami pejah wonten ing madaning peperangan senopati menika sami pejah madaning peperangan menika nuwun sewu nek kula walik dudu salahe sapa-sapa ning salah sampeyan Ki Ngrapa paduka paring dawuh mekaten. Nek sampeyan ora nganake Bratayuda, sampeyan menehi negara Ngastina marang para Pandhawa, perang niku ora dadi. Dadi ora mung cukup nyalahke karo sing gerang-gerang ngene iki. Kula aturi sabar nggih, kula aturi sabar. Sengkuni menengo cangkemmu. Inggih. Pendak-pendak pepanggihan sing diluputke wong tuwa-tuwa, pendak-pendak pepanggihan sing diluputke wong tuwa-tuwa. Apa ratu kira entuk kleru? Iya. Nuwun sewu lho. Sampun dinten kula wantun kaliyan panjenengan. Namung kula menika ngleresaken jejering wong tuwa niku jejeke barang sing bengkong. Benerke barang sing luput. Mula kula aturi ngonceki dhateng penggalih panjenengan piyambak, ngonceki karo lakon sampeyan. Nek sampeyan ora owel marang negara Ngastina, Pandhawa nampa separo, sampeyan mukti separo, Turasing Begawan Wiyasa padha mukti kabeh separo-separo jagat niki tentrem. Sang Matmarsi Wara Bisma isih sugeng. Anak kula Burisrawa isih urip ingkang putra Lesmana Mandrakumara isih bakal dadi calon ratu negara Ngastina. Mang penggalih. Ning gandeng sampeyan milih perang merga awel maringake kamukten
Wekasan kudu kaya mengkene iki sing kelakon. Pirang-pirang penjelasan iso ngendikake pirang-pirang wadyabala mati mblasah kaya babatan pacing. Sampeyan sedhe pirang-pirang nayaka Punggawa mati ana ing Bratayuda, sampeyan susah. Ning jane sing disusah iki dasarmu apa? Sing disusahke niku dasare napa kula tak takon. Wong kabeh punjering lelakon niku saka sampeyan. Coba Imam Menggali. Punjering lelakon Bratayuda dadi menika saka Ratu Ngastina Prabu Duryudana, ratu sing malak, ratu sing serakah. Wekasan kudu dadekke korban pirang-pirang kulawarga, pirang-pirang nayaka, pirang-pirang Punggawa. Mboten. Menawi jenengan niku anak Prabu nalika semanten wonten utusanipun para Pandhawa inggih menika anak kula Kakek Prabu Ndorowati wis paring dawuh, nganti dipun derekaken Jawata catur cacahipun ingkang sami dados seksi wonten madyaning perang ageng Bratayuda nalika badhe anjabel negari Ngastina. Sedaya mireng lho nggih, sedaya mireng. Koko Prabu negari kula aturaken wetah dhateng para Pandhawa, sedaya mireng. Ning bareng dewane Oncat sampeyan ngendika pripun? Bareng dewane Oncat sampeyan ngendika pripun? Aja kok separo, sak pro 4, sak pro 6, sak pro 16, sak pro 32. Sedumuk bathuk senyari bumi, negara niki ajeng kula totoi. Ngastina bali marang panguwasaning kula Pandhawa ning kudu tugel tel janggane Duryudana. Kabeh niki mireng, nggih. Nuwun sewu. Nek cara kula, kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo? Kowe ora trima. Ratumu tak unek-unek kowe ora trima ya. Aku wani unek-unek iki kanthi dasar bener sungkuni tak kandhani. Nek ora kelakon kaya ngene iki kapan nggonku bakal nguman-uman karo Duryudana. Watu sing serakah, watak angkara budi candala, ora nyawang Pandhawa ki sedulure, tunggal kulit daging, tunggal getih. Ning mentala ngidak-idak karo sedulur. Jagat kahanane kaya ngene iki rak wiwitane saka Duryudana, dadi contone wong elek. Kono nututi mlebu kono. Kono nututi mlebu, ditimpal teleke kono, aku tak metu jaba. Jagat wasisaning Ubathara Wayaptara jagat. Piye lah. Jebul nadyan wis tak peper-peper mubal babaling kanepsunku, wekasane wis ora kuwawa ngampah marang sumuking rasaku. Bari kudu salya matur ingkang sak tenane singlar saka angger-anggering kautaman lan unggah-ungguh. Yen ora tak ngonokake mengko mundhak anakku Ngastina ora ngerti marang kahanan ingkang sejatine. Apa to sababe kok Bratayuda nganti geger kaya mengkene? Ya merga saka wewatekaning anakku mantu ing Ngastina. Muga-muga eling marang Purwadaksina. Muga-muga daya-daya eling marang kahanan ingkang sak benere. Tak bali marang pesanggrahan ngaso sawetara pikirku. Selalu gembol manyar-manyar duk ning Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana. Bareng aku wis samapta ing gati sawega ing diri. Prapta ana ing tepining Tegal Kurukasitra. Lah kok dadi iki gawe kaget. Atiku iki ana cloroting. Tak kira yen to ndaru tetarungan ana ing antariksa. Bareng caket tak wis padake. Oh, lah iki ora panglik. Iki rak para berkasaan ing mapan ning Dandang Mangore. Nuwun sewu penembat.
Lagar kaleresan mekaten kula sak wadyabala namung badhe kepengin ngeyup kamukten dhateng Paduka Penembahan. Dene sakmangke Paduka sampun pinarengaken dados senopati mangrurah para Pandhawa wonten ing Tegal Kurukasetra. Kula tilaranipun sawargi Bathari Durga miwah Bathara Kala. Para jim setan priprayangan sami nungsang puyang numbuk bentus boten gadahi pengayoman. Malah samangke mboten saged nedha dhateng pangan kula ingkang sampun kinudrat dados tedhanipun para Baju Barat. Satemah samya luwe samya kepengin praptek Tegal Kurukasetra nanging mboten wonten ingkang paring pengayoman dhateng kula. Penembahan kula aturi ngayomi dhateng jasad kula. Menawi Paduka pareng ngayomi dhateng kula mboten ketang sakmangke kula badhe rencang-rencang mejahi para Pandhawa. Oh, Penembahan adan semanten ugi kula nyuwun pengayoman Penembahan. Nanyula Penembahan kula nyuwun pengayoman dhateng Paduka Sang Penembahan. Sampun dangu sanganing para wadyabala mboten nedha dhateng batanging menungsa mila dinten sakmangke gandeng Paduka sampun dados senopati. Keparenga paring pangayoman dhateng sangganing para Baju Barat. Tilaranipun Bathari Durga miwah Bathara Kala sakmangke nderekaken jengantika Penembahan anggenipun madheg suraning driya senopati wonten madyaning Tegal Kurukasetra. Oh lole lha kok dadi kaya mangkene lakone. Wadya balaning Pandya Bathari Durga. Gandeng kowe wis padha sambat karo Begawan Durna. Yen to kowe ora entuk pangan mergo ditinggal karo pengayomamu ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Lan tulus saka lair batinmu kepengin bantu karo Begawan Durna. Oh, kabeh wae para wadyabala berkasaan Baju Barat malah kepasang Yogya katujuh ing ngenu. Kang mangkono saya wuh kekuwataning Begawan Durna mrene bakal maju ana ing pabaratan. Menawi ngaten Paduka Penembahan Durna marengaken. Menawi ngaten Paduka Penembahan Durna marengaken dhateng lampahipun para Baju Barat. Lho, mesti wae tak keparengake. Jer kowe nambahi kekuwatane karo Begawan Durna. Menawi ngaten ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. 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 Barisamu aja nganti ketara. Gandeng kowe iki jiwaning utawa wataking jim, mula barisanmu ya aja nganti kasat mripat tegese kudu nganggo laku dedemitan. Mengko yen wis para Pandhawa majang senopati ana Tegal Kurukasetra mung ngenteni marang dawuhing Begawan Durna ya kowe wadyabala Baju Barat kabeh. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun para wadyabala benjang menapa? Swatama wonten timbalan dawuh Kanjeng Rama. Gedhekno atimu ya, Ngger. Pun bapa tak rewangi kaya ngene iki mergo goleke kamukten karo kowe nanging sprana-sprene aku ora bakal entuk kamukten. Yen to ora tak rewangi kaya ngene iki, sapa ingkang bakal muktekake lawan kowe? Jer kowe anakku. Lho iki. Mula ikhlasno bapakmu madheg senopati. Dina semengko bakal katon kamuktenmu sarana aku iso mateni para Pandhawa. Kowe mesti bakal entuk pangkat derajat ingkang sakmurat kalawan labuhanmu tumrap negara Ngastina. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Penembahan. Lajeng sakmangke kepareng Paduka nembanga ngara budhaling wadya budhalke para wadyabala sak pirangan. Ngerakit gelaring baris napaki Tegal Kurukasetra. Lho niki ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bar matur dhateng Kanjeng Rama menawi kati dipriksa satu kabidalaken sewanci-wanci bodhol mboten badhe anggo jiwani. Yen to kabeh padha ngundang ora bendi pisan dandan pindho nglumpuk ping 3 bodhol. Lho niki ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadinon saking Mandrawa nalika semanten lampahing para wadyabala nderekaken senopati pengambit tenggih Bambang Swatama. Kadinon saking Mandrawa tindaknya Sang Begawan Durna lamun kacandra. Ya satemene ana rasa ing nggondheli karo Begawan Durna. Nanging kewajiban kudu tak sisihake karo rasa katresnan. Sabab yen to kewajiban tak campur aduk karo katresnan mesti bakal warsa. Bakal bisa milah-milahke siji lan sijine. Ya. Mendawa. Nadan tak sawangi katon sepi kanan Tegal Kurukasetra. Nanging aku percaya bantring swara bedhug tambur saka negara Ngastina yen to Ngastina ngetoni senopati. Ayo aja sangga runggi.
Aja tida-tida rasamu. Iki Begawan Durna madheg senopati ana negara Ngastina. Oh, Ngger, aja nganti walang ati rasamu. Tandang ana Janaka, Werkudara, Puntadewa kene maju bareng reganing atiku. Kula nuwun mangke amit pasang kaliman tabe tinebene ing kula duni dumawaing tawang tuwang eyang. Kula nuwun sewu. Sampun kinten kula wantun ngrumiyini dhateng wasisanipun Alendra ing Wirata Kanjeng Hyang Durgandana inggih Kanjeng Hyang Matsapati. Kula menika gumun lelampahan sampun kepengker tebih ewadene tasih rinaos dening Kanjeng Hyang Matsapati ketitik pendak-pendak paduka Kanjeng Hyang lenggah wonten ing pesanggrahan tartemtu ketingal netesaken waspa. Kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa langkung-langkung menawi wonten sawanipun kadang kula panengah pun Arjuna Kanjeng Hyang boten saged amambengi dhateng mubal babaling raos satemah tilar dhateng wewatekanipun Alendra Gung Binathara ing Wirata lajeng muwun hangguguk kados dene lare alit menika kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa Werkudara. Nggih. Apa Siadi tau tati nampa pangendikaning Kanjeng Hyangmu ing Wirata? Wah. Nadyan aku sepisan bae durung tau nampa ngendikaning Hyang Matsapati kakekku ing Wirata. Mbok menawa ingkang pendak dina campur barep kakangku. Mbok menawa tau tati nampa pangendikaning Matsapati kakekku. Yayaji, wonten pangendika ing ngadhawuh. Wonten menapa? Koko Prabu, pendak-pendak Kanjeng Hyang Matsapati tansah angucap dhateng putra paduka inggih anak kula Punangka Wijaya inggih pun Abimanyu. Kula kinten Kanjeng Hyang dereng saged anyupekaken dhateng kawontenanipun Abimanyu ingkang gugur wonten ing madyaning peperangan. Inggih nyatanipun boten maiben jer nyatanipun sakmangke Abimanyu nilar dhateng satunggiling garwa ingkang nedheng bobot inggih menika boten sanes kejawi namung Kanjeng Hyang Utari. Mbok menawi saya pingget penggalipun Kanjeng Hyang Wirata menawi emut lairing punang jabang bayi sakmangke sampun boten kagungan tiyang sepuh Koko Prabu. Werkudara, Apa? lah iki apik lho Yai. Wah, anu kanan kaya ngene malah gunemamu sembrono. Lho, ora sembrono. Ning bareng Yai Aji paring pangandikan yen to Kanjeng Hyang urung iso nyupekake kelawan lakon ingkang wis kepungkur, ya kuwi patine anakmu si Abimanyu. Pendak-pendak aku ana ingkang nyebut jenenge Abimanyu. Eyangmu ing Wirata mesti tumuli muwun kaya dene bocah cilik ora keri adimu Janaka. Ya ora jeneng mokal. Sapa to sing ora pingget atine jer nyatane sing jeneng anak mongko ginadang-gadang bakal nyambung sejarahing para Pandhawa. Tumuli gugur ana ing madyaning pabaratan, mongko gugure si Abimanyu wujud kaya mengkono. Sapa sing ora lara atine? Iya. Nanging balani tembung anak. Anak ki saka tembung ana. Ana ki merga saka sing gawe urip. Iya. Dene titah ingkang nampa anak mau mung dititipi karo sing gawe jagat supaya nggula wentah. Bab perkara kodrating anak mau gumantung karo pesthine sing gawe jagat. Ya ora? Iya. Urip mati ana ing panguwasaning Gusti. Titah mung saderma dititipi marang panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Dadi upama anak mau dikersake dening panguwasaning Gusti kudu sowan marang ayunane. Sing jeneng wong tuwa sing dititipi anak karo sing gawe urip mau anane mung kudu ikhlas. Kuwi pitunganku lho. Iya. Mung kudu ikhlas. Coba to. Upama ditangisi ki apa Abimanyu arep urip meneh ngono apa piye? Upama digetuni ki Abimanyu bakal bali ana ing jagat ngono apa piye? Lah ya ora to. Lho sing tak gumuni lho.
lelakon sing wis kepungkur sing wis kelakon ing nalika semana wis padha sarujuk lan sarembug yen patine Abimanyu dadi kusuma bangsa. Lah kok dadi iki pendak-pendak ana nyebut jenenge Abimanyu kok bali padha nangis meneh iki terus piye coba? Le arep ngleremke penggalih Kanjeng Eyang karo adimu Janaka iki piye? Kresna, kula wonten dawuh. Aku percaya nek kowe kuwi wong pinter. Aku ra maido nek kowe iki wong wasis. Ning mbok yo ngerti atiku. Ngerti rasaku, Kresna. Aku mbiyen duwe gegayuhan sing tak gadang-gadang. Aku duwe turun sing ana turuning Pandhawa. Nganti Abimanyu tak jodhok-jodhokke karo anakku Utari iki mergo aku nggonku kedanan karo si Janaka, kedanan karo putu-putuku Pandhawa. Ning saiki anakku Utari meteng. Monggo sing lanang wis ora ana. Sesuk nek bocahe lair takon bapakne kudu takon sapa? Lah ya takon wong-wong kuwi to ya Werkudara. Kowe aja cengengesan kowe. Kowe wong susah mesti cengengesan. Mangke rumiyin to. Mangke rumiyin sakmenika dipun aturi menggalih. Nuwun sewu Kanjeng Eyang, menika mangsanipun perang. Lalampahan ingkang sampun kepengker sampun dipun dadaki sesarengan lan sampun sarujuk bilih nalika Werkudara kaliyan Janaka mapan wonten ing Argasetra puru mengsah Gardapati lan Wresaya. Nalika semanten ngendhlong barisanipun para Pandhawa tumunten sami sarembak mboten wonten sanes ingkang saged nambak lampahing para prajurit saking negaring Astina kejawi namung anak kula Abimanyu Yai Prabu Darma Aji sampun sarujuk Kanjeng Eyang malah mbotoi dhateng pun Abimanyu padha dimajengaken wonten ing pabaratan dumadosipun Abimanyu kedah kapuping rana Madyalaga pejah wonten ing pabaratan. Lah samangke panjenengan menika nalika semanten nyurung dhateng Abimanyu nalipun madeg Senopati kok sasampunipun Abimanyu pejah lenggetuni kok ora wis menika dos pundi? Apa ya nglakoni perang karo nangis sobi kula nyuwun dawuh. Ning rasaku kuwi lara. Lah inggih. Kula ngertos. Sapa to wong tuwa sing ditinggal anak ora lara atine? Arjuna. Kula wonten dawuh. Leh mar nangis ki tekan sok kapan? Leh mar nangis ki tekan sok kapan? Mongko bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung wong loro. Bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung piyayi loro, satriya loro, siji Werkudara, loro Janaka. Werkudara kuwi biyen nalika Gatotkaca tekaning pati, dheweke ya nangis kaya bocah cilik. Ning saiki wis bali seger meneh. Jiwa ragane lahir batine wis kukuh baku nggone ngadepi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werkudara leren le sedhe kok genti kowe. Iki kok nek genti genten Bratayuda ora rampung-rampung lho. Monggo kewajibaning Pandhawa kuwi ngisas angkara murka dadi utusaning adil. Pinercaya dening para Jawata mangrurah satru sekti para Kurawa. Eling Yayi. Eling. Yayi Duryudana sakurawane kuwi ora bakal sirna angkara murkane lamun ora bareng karo ingkang sinandhangan Arjuna. Koko Prabu. Sepinten kalpatan kula nyuwun kenging samudra pangaksami. Jrenyatanipun manahipun titah menika wah gingsir. Wis ora sandadak mbok rembug. Yen tok bolan baleni mbok bolan baleni tundhone ora becik Eyang. Nggih. Samangke sampun ngogreh-ogreh sampun mamanten kasuwargan jati. Wayah panjenengan Abimanyu sampun jenak anggenipun mapan wonten ing Nurkastuba. Yo, Kresna sak banjure. Kula nuwun sewu sakmangke kedah tata-tata ngarakit gelaring baris. Mergi wancinipun sampun ngados mekaten menawi Kanjeng Eyang boten tumunten paring dawuh sinten ingkang kapacak minangka dados senopati. Gusti. Miturut pitungane Kresna sapa ingkang bakal dadi senopati ana ing pabaratan Tegal Kurukasetra? Menawi saking petangan kula, petangan ingkang sampun sami gugur para senopati, sakmangke ingkang badhe dipun ajokaken boten sanes namung kejawi Begawan Durna ing Sukalima. Durna ing Sukalima. Inggih Kanjeng Eyang. Begawan Durna ing Sukalima gerang daplok. Wong wis tuwa ngewangi karo para Sata Kurawa. Kresna.
kanggo nambak lakuning para Kurawa Lilanana. Aku ingkang bakal madeg Senopati. Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Menawi paduka Kanjeng Hyang kebadhe madeg Senopati menika mangke nuwun sewu lho mboten nami kula angias dhateng kadigdayan paduka Kanjeng Hyang. Nanging menawi ngantos Kanjeng Hyang menika mangke kapuping Rana Madyalaka, sinten ingkang badhe anuntun dhateng lampahing para Pandhawa? Lah banjur sapa ingkang pantes madeg dadi Senopati ngembari marang kadigdayaning Begawan Durna ing Sukalima? Mboten wonten sanes kejawi namung Janaka. Koko Prabu. Piye? Nuwun sewu menawi sagedhagan menika kula mboten saged nampi dhateng pangandika paduka. Dasarmu apa coba aku tak takon? Yen sira sadi iso ngaturake dasare apa lan mengko ndak petung nganggo nalar sing ganep tibane ganep tegese ketemu ngakal mesti aku iso nampa nanging yen to dasarmu mengko ora maton ya sing gedhe pangapuramu peksa aku jiat karo Siadi. Eyang Durna menika utawi Bapa Durna menika pepunden kula menika guru kula. Kula saged kados mekaten menika pinulang uruk dening Kanjeng Bapa Penemban Durna. Menapa inggih badhe kelampan kula sakmangke badhe wantun lan mentala dhateng Bapa Penemban Durna ingkang sampun ngagengaken dhateng kawontenanipun Janaka. Arjuna, kula wonten dawuh, kowe kok kalah karo bojomu to? Kawon kaliyan bojo kula kados pundi? Kosik to, Sri Kandi kae rak wong wedok to. Sri Kandi wong wedok nalika semana tak tari Sri Kandi kowe dadi senopati tanpa nganggo pawadan sing werna-werna tumuli saguh maju ning pabaratan. Mongko mungsuhe ora baen-baen. Mungsuhe Kanjeng Hyang ngetal kandha Sang Mahatmarsi Wara Bisma. Yen ora wong sing kandel lahir batine tangeh wani ngadepi Kanjeng Hyang Dewa Brata. Nanging Sri Kandi wani, Sri Kandi wani. Katemane Kanjeng Hyang ngetal kandha gugur madyaning pabaratan merga saka Sri Kandi. Lah kok dadi kowe tak ajaka ning pabaratan mung dasar merga Durna kuwi gurumu kuwi rak mbiyen. Iki wis perang lho Janaka. Jroning perang ki aja gagas sedulur. Jroning perang ki aja gagas anak kadang mitra kawruh. Yen Durna madeg ana ing barisaning Kurawa, cetha kuwi dadi mungsuhing para Pandhawa Janaka. Piye kowe kok njur malah ndungkluk? Koko Prabu, piye? Menawi tetela mekaten. Sakmangke kula boten badhe singlar saking dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Tegese kula sagah. Bagus, ya ngono kuwi sing tak karepake. Siadi minangka dadi senopati ning para Pandhawa Werkudara. Nggih. Kowe dadi senopati pengapit? Yo, sagu. Lah rak ngono. Eyang, piye? Sampun kecepeng senopatinipun pengapitipun sampun sagah. Sabanjure kantun ngentosi pangrakiting gelar baris supados majeng wonten Tegal Kurukasetra. Yo, sakarmu aku pingkari manut karo kersaning Kaki Prabu Ndarawati. Nalika semanten nedeng jumangka sangya para Pandhawa kedadak samya geger samya alok yen ta ana dewa ingkang darat wonten ing Madyapada ingkang mlebet wonten ing pesanggrahan nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Indranite Gajah Kyai Herawana. Nenggih anganti dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu Nite Garuda Kencana datan kantun Bathara Kumaja dados kekagyat sangya para Pandhawa wau. Ila dal. Kejut raos manah kula pun. Dene paduka Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Wisnu, tuwin Hyang Pikulun Bathara Kumajaya. Ingkang rawuh wonten ing pesanggrahan kemarin kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya ya. Durgandana ulun tampa pangestu ulun tampanana. Matsapati ulun tampa pangestu ulun tampanana. Iya ya. Prabu Matsapati ulun tampa pangestu ulun tampanana. Matsapati kula pundi nggo jimat paripe dayaning kasantosan. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Puntadewa ulun tampa. Iya, Puntadewa ulun tampa. Iya ya, Puntadewa ulun tampa. Kula nglantaraken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna ulun tampa.
Kresna Ulun Tampa. Iya ya, Kresna Ulun Tampa. Wah, Indra kakekku Wisnu. Kamajaya aku ngaturake bekti. Iya ya, Werkudara Ulun Tampa. Iya, Werkudara Ulun Tampa. Iya ya, Werkudara Ulun Tampa. Nyuwun mapunten Pukul. Kejut raos sing manahipun ingkang wayah pun Durgandana. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan, monggo menika wancinipun peperangan ageng Bratayuda Jaya Binangun. Menapa sekedinipun rawuh paduka Pukulun menika diutus Sang Hyang Jagat Girinata, inggih Sang Hyang Jatimurti kinarya amulung dhateng wayah-wayah kula para Pandhawa. Upami tetela mekaten kula mboten badhe selak. Jernyatanipun pejah gesangipun titah ing mapan wonten ing Janaloka menika gumantung dhateng panguwasipun para Jawata. Mila kula sumanggaken paduka Hyang Adi Pukulun Surapati. Matsapati wonten timbalaning adhawuh. Aja kaduk ati kadron menampa. Yektine prapta ulun ana ing pesanggrahan. Sayekti mung jurung pamuji kelawan para Pandhawa sabab kawiwitan saka ing ngarep tekaning dina iki Begawan Durna wis manjing dadi senopatining para Kurawa. Monggo ngertiya, antaraning Durna lan para Pandhawa, Durna lan para Kurawa kuwi ora bisa dipisahake. Jernyatane Kurawa lan Pandhawa kuwi padha-padha siswaning Begawan Durna. Inggene bakal katandha sapa ingkang utang bakal nyaur, sapa ingkang nyilih bakal ngulihake, sarta sapa ingkang nandur bakal ngunduh. Mula sing prayitna ngati-ati. Jeneng ulun Sang Hyang Bathara Indra kelawan pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Kamajaya yekti tansah paring donga pangestu kelawan para Pandhawa. Mula Arjuna aja wegah sarta aja ndelungkan dadi lair batin kita. Ana ing kene katandha sarta bakal kinarya bukti lamun sira putu ulun Harjuna. Yekti wis pantes dadi laranging jagat lancuring bawana, ora nyawang sapa ingkang dadi mungsuh kita. Kudu kita sirnakake jer kita minangka dadi utusaning adil mangrurah satru murka ingkang mapan ana ing jagat. Satemah sesuk purnaning Bratayuda bakal kababar jagat anyar ing kebak katentreman nggir Arjuna. Mulat para Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang Pukulun namung pangestu paduka ingkang kula suwun mugi-mugi sageta nindakaken dhateng dharma ingkang sampun sinampiraken wonten pundhakipun ingkang wayahipun Janaka. Kang mangkono madhep mantep kang dadi ati kita. Kita ora lan aja nganti wegah sarta aja kuwatir. Dewa tansah mayung lawan laku jandra kita. Yekti ulun tedhak ana ing jagat ya mung kepengin ngendikake apa ing wis ulun ngendikake kelawan jeneng para kulup para Pandhawa sakabeh lan mligine Arjuna. Padha lakonana nggone padha nglakoni perang suci kang aran Bratayuda Jaya Binangun, aja nyawangake nyawa ing padha tekaning pati. Sayekti patining para titah ing mapan ana ing Tegal Kuru Kasitra mau wis cinandhang lan kinudrat marang panguwasaning dat kamurwing dat Matsapati Kresna Werkudara Janaka Puntadewa prayogakna nggone padha bakal ngrakit gelaring baris kaya wis cukup dawuh ulun. Ulun boya bakal melu-melu perang gedhe Bratayuda ya mung jurung pamuji kelawan putu-putuku para Pandhawa. Muga-muga bisa padhang dalaning para Pandhawa nggih. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka Pukulun. Boten ana babar pisan. Nyatanipun ujaring para kaki-kaki, ujaring para sepuh nyebataken wonten ing Bratayuda menika boten wonten kenging dewa setunggal kemawon ingkang tumut-tumut perkawis menika. Lho sing jeneng menehi pangestu rak ya entuk-entuk wae to Kresna. Oh inggih, inggih. Ya mung gumulku kok dadak do numpak gajah, numpak merak bareng.
ngebak-bak inggun. Lah inggih. Janaka kula wonten timbalaning ngadhaw. Sang Hyang Surapati wis paring pangestu kelawan jeneng para kula putuku bocah bagus. Sang Hyang Bathara Sumansumun uga Sang Hyang Bathara Kumajaya. Apa isih tida-tida rasamu, Koko Prabu? Kula nyadong dawuh. Arjuna, aja lali lho. Semar saanakane cangkingen ora ketang mung saka pinggiring Kurusetra, nanging dayaning Panakawan kuwi gedhe tumraping sira Yayi. Lho niki ngestaken dawuh. Nah ingeten kula nyuwun pamit Werkudara ngrakit gelaring baris siadi dadi Senopati pengapiting Adimulanang Madukara. Ya Majapati kakekku aku njaluk pamit surtiti hati-hati duga-duga digawa. Tak balang puja sesanti padha lanang jurip nungger putu-putuku kabeh. Kekugek sadulita ndara kula ndara Janaka wis ketingal medal saking pesanggrahan mala sapa wong tuwa ki nek omong klerak-kleru mongko kula kok weruh sampeyan nganggo kalung sekar melati. Niku katandha nek sampeyan pun pinilih dados senopati, Den. Ning satriya kapatah dados senopati niku mesti atine bungah. Jer menika sing digayuh. Ning kok kaya mboten ndara sagedhagan menika katingal rengu pasuryanipun. Wis dadi senopati kok suntrut gayanipun menika wonten menapa? Ngabdi Semar nyadong dawuh, Den. Kowe mau krungu ora, Tru? Apa? Surak mawurahan manengker gumuruh. Wadyabala Kurawa wis ngetoni senopati. Oh iya. Weh, domongi kok. Apa iya? Kandhane kok ngeyel. Tarungoke sing madheg senopati Begawan Durna. Mula Ndara terus kekalung sekari nunci mbok menawa dipilih karo Sinuwun Prabu Ndarawati samapta ing gati sawika ing diri mungsuh gurune dhewe. Oh, piye? Iki pancen ya perang suci tenan. Ha iya. Gong. Kok meneng wae. Iki nanggo gara-gara wae, Tru? Ora. Wah, jan diwasaku nyiapke catetan lali janjine. Iku bengi ora entuk nganggo lali janjine. Empan nggawa papan. Nek lakone kowe dadi rol ngono kae, bagong gugat ngono kae. Gojek sak karepmu ning ngene iki ya kala-kala iki ngonceki crita. Waduh. Nah iya iki mangsane perang Bratayuda. Bratayuda? Yuda ora wuda. Tak parani nek utuh. Ngawur kowe nekat senengan. Bratayuda. Ngestina ngetoni senopati Begawan Durna. Wah, lah gleleng. Ha iya. Kaya kono iki ketoke kaya ngono ampuh-ampuh. Ayo to, sing wis ra ana sapa wae? Sapa sing ra ana? Ayo ka Sang Begawan Bisma wis seda. Senopati Ngastina pirang-pirang sing wis Kurawa iki semingkari pira? Sedaya kabeh mati karo Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Mongko nek karo Ndara Werkudara temandang karya, wah kaya dewaning Antaka. Maksude dewaning pepati. Ndara Werkudara nggawa gada rujapala glundhungke ngono prajurit 850 mati kabeh. Kuwi entuk kurang ora 850.
Cacahe ngono lho Le. Ning kok Ndara malah sungkawa. Lah enten pripun? Enten apa kok sungkawa sing dipenggalikno apa awi dionceki bareng-bareng kali Semar. Senopati pun didhep Wadyabala pirang-pirang kok sampean malah sungkawa niku. Monggo Senopati niku wajibane perang. Lah kok malah susah niku lek arep perang pripun? Nek ngepake Jaya Kawijayan, aji japa mantra, marai tumpang soh nggih sampean ngatek aji nek sampean nandang susah. Ora kena susah. Ora kena sungkawa. Kudu seneng atine. Ala becik bener luput pasrahke karo sing gawe urip nek cara kula ngoten. Gus Ndara. Jumparing dawuh napa, Den? Lah kok malah tingkem netrane bareng kula cedhaki. Napa kula pun mboten manganggep Semar niku manganggep kaya gedhog-gedhog biok sing tanpa gending. Sing gosok nggo gusah manuk ting krompiang omongan kula mboten manggagas sithik-sithik. Ngoten apa pripun? Nek pancen wis ora digagas mboten napa-napa, ning rasah susah teng arepe Panakawan, ora usah melu karo Semar. Kula niku wis pirang-pirang sasi ora bali mergo melu perang kok. Kula niku nek weruh bendara susah niku mangkel. Kaya-kaya lek kula ngemong niku mboten enten gunane. Pun mang tutuke le susah. Mang tutuke le sungkawa. Pirang dina le ajeng sungkawa. Men perjurit do mati kabeh. Ndara Janaka ora rampung nggone sungkawa. Monggo. Kula wegah ngurusi wong sedih. Ngurusi awak kula dhewe bingung. Ndara. Ada apa? Kok sungkawa niku enten apa? Panjenengan menika mustikaning Kurusetra, kembanging Kurusetra. Anggere Ndara Janaka maju ning pabaratan perjurit pirang-pirang biak saknalika do wedi kabeh. Jemparing tumpangke Gendhewa uncalke teng akasa celurut. Kurusetra udan jemparing. Wong 1000 mati kabeh. Akasane iki kok terus ming pripun niku? Wah, ora sumbut karo le metu nganggo kalung kembang dimadheg Senopati do surak-surak kabeh. Ore Raden Janaka, Raden Janaka. Aku barang tekan mriki teng arepe Semar Konjur. Enten apa? Gus? Dus? Ora panah ndasmu ireng. Gus kok dus ora. Urupe kuwalik. Urupe kuwalik. Terserah. Ora arep piye-piye. Dilekke wis ora iso. Nek ora aku ora rampung, Gong. Heeh, kowe pinter ya, Tru. Ah iya. Kowe ngapa ya kowe kok dadak nyempit kembang bareng arep modar? Wis tak antil modar. Syarat iki. Mbok menawa kowe arep kepanah cengelmu kuwi ora. Meneng wae. Kadangipun Kakang Yayi Arjuna kena ngopo si Adi kok nganti susah? Pun Kakang kuwi nalindring Ndarawati banget nggone tresna lawan si Adi. Pun Kakang Yayi Janaka. Wis mako banci ya, Tru. Banci dengkulmu ora. Anu sapa sih? Sama bojone Ndara Janaka sapa? Parmi. Sembadra. Heeh, Sembadra. Bapakne kula eneng apa bapakne kula kok kendel wae. Apa Yawara Sembadra kuwi salah? Apa aku kleru bapakne kula? Ora masuk to. Sri Kandi wis setrep dhewe ya. Ah iya. Sri Kandi. Heeh, Sri Kandi. Tobat. Panjenengan iki menapa lho, Kang Mas? Pangeran panjenengan niku kenging menapa? Ing ngatasi maju wonten ing pabaratan kok panjenengan niku mboten gadahi jiwa saking kados mangkaten menika. Mengko kami lingsem dipun presani dening piyai kathah, kula aturi paring dawuh, pangeran kula aturi paring dawuh. Ora masuk. Sapa ya, Gong? Ndara Werkudara.
Kok kaya bojoku nek nguyuh. Lah tempiling ora. Maune kon ngeterke nguyuh malah digusah. Lho digusah piye? Tak rungokke saka njaba. Wah aku kon ngalih iki. Jan suarane ngono kuwi kok. Kuwi ora. Wah. Kaya bis. Wah. Jelampor. Jlamprong. Wah, adikku bocah bagus. Aja sedih. Yen kowe sedih aku melu sedih. Jaroko. Wah. Jaroko. Kurang gede. Wah. Rada antep sithik. Wah. Gede sithik to. Hah? Gede sithik wis ra iso. Dutel-utel. Muni piye? Aku akon gedhe sithik. Ora iso. Dutel-utel. Iso engko. Padake kowe cerucul cengelmu ya ora. Dutel-utel ya ora piye-piye. Awe ora tanggap ping sama mbok jajal dombeni plikita. Wah. Bel orang ya kualek kok. Bagonge. Anu Ndara sapa Ndara? Gatotkaca. Oh ketok itu. Oh, Abimanyu, Ndara Abimanyu sugeng meneh. Oh iya. Kromo. Ono maling. Ora ngrego-ngrego to, Gong. Kanjeng Rama. Klengeng putra ing Tanjungan Nom pun Abimanyu. Rama latri nyusul wonten ing peperangan. Rama kula aturi nusul wonten ing peperangan. Kula kaboping rana Madyalaga Kanjeng Rama kula aturi nusul dhateng ingkang abdipun Abimanyu. Ingkang putra rinanjab dening para sata Kurawa Kanjeng Rama. Petro. Nun. Kok nggo sembrono. Mudir. Aku nek kelingan Abimanyu rasaku isih kaya dicocok Bajralungit. Kowe ora ngerti sing tak rasake apa sebabe aku meneng wae. Lah kok dadi kowe nyuwara kaya suarane Abimanyu mak tratap pikirku. Sing akon iki. Niki sapa? Gong, wo setan iki. Gong. Wo malah nang angkringan iki maca. Lagi pesen es teh. Iki lho masalah apa? Ora ngopo-ngopo. Kowe iki Adil Mudar iki lho sing ngakon suarane Ndara Abimanyu mau sapa? Aku manut. Iki nesu tenan, Gong. Aku wae iso ora nek nganti ora sida dadi senopati kowe tanggung jawab. Mundur. Piye, Mas? Kakangmu Petro kowe rak pecahi ndase. Oh, ya mengar dipecah. Nah, pecah ndase Mudar ya, Nyuk. Mengar dipecah ora. Engko didum nek dipecah. Kaya celengan. Ngeten, Petro mboten lepat. Petro ora salah mergane. Sampeyan ya susah. Sampeyan nek susah terus kabeh ya melu susah. Bapak nika mang delok. Mang menoleh. Bapakmu turu. Mer. Hei. Wah. Ora antil sirahmu. Gugah wong tuwa kok nyuwara sro banget ning kuping. Melek. Iki. Lagi entas e. Mau ya merem e. Ndara Janaka nesu. Sebabe Petro membo Ndara sapa? Abimanyu. Nyuwara Ndara Abimanyu Ndara Janaka kaget. Terus Petro dicucuki sirahe.
sing ngakon nyuwara Ndarama Abimanyu wis ora ana. Iki nek krungu tembung Abimanyu kowe nangis kok dadak nyuwara padha Ndarama Abimanyu. Kapok. Kowe meneng wae apa? Aku urusanmu. Iki anake sapa ya? Ambo. Oh iya udah anake Semar terus. Ya. Nene tekan sesuk-esuk wae udah anake Semar. Ya. Semar ngopo-ngopo rasa ditulungi. Ha iya. Mun nek kon jukuke wedang rasa jukuke wedang. Ya. Aku ora dianggep anak kok. Petro, dalem sesuk meneh ora kurang ajar. Kowe isih kelingan. Abimanyu ora wujud wong. Abimanyu dirancap dening Kurawa. Nganti wujude kaya landak. Nggih. Kula yo kelingan. Kula niku sae nek kelingan yo isih nangis. Kowe yo weruh dhewe. Kula sing gotong kuandane. Lha iki nek ajar Abimanyu rasane isih keloro-loro. Wis Petro. Ijo meneng ora iki? Mantel kabeh. Oh, wis ora ana sing motok babar blas. Ono yo nangis. Kene yo nangis. Semar yo nangis. Sapa sing ora nangis? Mbok mikir. Oh, wis senengane ora. Iki mangsa peperangan. Ora sak penake dhewe. Sampun cekap semanten Ndara. Ampun diterus-teruske. Iya. Semar. Non Semar. Mar, Engko nek kendang aku pecah piye? Diwakiske. Setan ora. Wonten dawuh aku wis pinatah dadi senopati. Dina samengko mangrurah satru murka Semar. Nggih. Sengipun. Ning senopati ngestina dudu wong bahen-bahen. Main bahen. Ora li kejaba mung guruku Begawan Durna. Nggih. Guru sampeyan. Iya. Mula aku kudu wani karo Kanjeng Bapa Penemban Durna. Mengke nek disetrap pripun. Mergo guru niku main ngelmu dhateng panjenengan. Sebab niku nek mboten menggok ngiwa mengke saya adoh. Terus? Ora nyambung ya. Andel ora. Kaya wong top-topo kae. Ayo mengkari sithik matane gong. Culeken. Hus. Mula kang sangka kuwi dina samengko tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Yen ana laku ning prajurit aja wedi kangelan mengko kowe tak paringi priksa ketapno prajurit ing ngombyong laku ning senopati saka negara Ngamarta Kakang Semar. Sendika ndederek Mal kula wonten dawuh ngerti ya lamun wektu dina iki aku ingkang kudu madeg senopati nanging dawuhing Koko Prabu Kresna dawuhipun Kang Raka pripun kanggo syarat kamenanganing Pandhawa untumu sing siji kuwi kon njabutke. Iki lho. Iya.
terus mongko ditaleni kenur dinggo kalung kowe Semar. Sing dawuh Koko Prabu. Koko Prabu sinten? Koko Petok. Syarat liyane napa mboten wonten? Ora ana, kudu kuwi Kakang Semar. Mudyar. Petro prek. Petro. Wong aku ki ora turu. Aku ki ora merem. Kok tetep nekat. Petro. Wonten dawuh Ndara. Ndara Janaka. Iya, Petro. Petro nun kowe nggawa obat. Kersanipun sing pripun? Mosok lali karo aku, Petro. Petro Dimas Negula. Kula wonten maring dawuh menapa, Ndara? Kene men dituruti wae. Engko ndak bingung nek ora dituruti. Petro, kowe isih nggawa sing sak bungkus isi loro. Ngesake ngemenika. Iya. Samenika mindhak. Oh ya wis. Rasah wae Petro. Wis tak untire wae. Rumansa. Bagong yo aneh-aneh wae. Yo Reng, yo nyambut gawe. Wiwit titi mangsane. Yo tutke Ndara terus. Yo. Mawurahan manengker gumuruk jampuing prang madaning Tegal Kuru Kasetra nenggih prang Bratayuda Jaya Binangun Senopati Negari Ngastina Begawan Durna nalika semanten nitih kreta sarwi angu balubal jemparing madaning Tegal Kuru Kasetra mula Trisang Arjuna sigra madheg wonten ing satengahing Tegal Kuru Kasetra nenggih Nalendra ing Pancala nggir anggir Arjuna kula kemawon nggih. Anak kula Madukara nedheng dados senopati mila kula boten wantun nungkak krama kaliyan panjenengan. Jejering senopati madheg wonten ing pabaratan menika panguwaosipun nglangkungi Nalendra. Kanjeng Paman sampun kados mekaten kula ingkang putra piyambak mboten. Krana anggen kula matur kados mekaten menika kula namung badhe nyuwun palilah. Palilah kados menapa? Menika ingkang kula antu-antu menika ingkang kula enteni saben dintenipun benjang menapa Kurawa menika ngedali senopati wonten ing kapatah dados senopati Begawan Durna. Kumbayana menika kaliyan Sucitra ngigit-igit panjenengan lenggah sampun ngantos majeng wonten ing pabaratan menawi dereng mireng ingkang bapa ing Pancala kapupuing Rana Madyalaga nggih.
jebol tanggaping Sasmita anak Prabu Ndarawati menika dadi pujangganing para Pandhawa. Bareng krungu yen to Begawan Durna ingkang maju ning pabaratan anakku lanang Madhuwara Janaka ingkang didadekke senopati. Oh, ora jeneng mokal kabeh jemparing ingkang wis tak umbulake ditatas pedhot kabeh dening Janaka. Ya. Lah kok iki ora pangling. Iki kaya Nalendra ing Pancala, Drupada, Sucitra. Oh, iki tunggal guru karo Kumbayana. Iki dadi pancatan nggonku malesku dituwuh lara wirang nalika kowe sia-sia karo Kumbayana. Sucitra, kowe ora weruh karo aku. Tampanana pusakaku laring badhak tak umbulake ning antariksa. Ora sirna Margalayu, aja dundang Begawan Durna Parak. Om kilat kesit pindha dathit lombahing jemparing datan katingal dening nata ing Pancala Prabu Drupada kenging pusaka jaja tembus gigil butul prapteng waligat nalika semanten sirna Margalayu gugur madyaning pabaratan mulat Glora Petruk kanthong lah mati oh jenengan ora tak maju barang yang apa. Wiwit Petruk empun wes ket mau sampean le teko telat. Lho, telat piye? Ya sampean ora ngerti wiwitaning peperangan kok. Wah, kaya ombak gumulung lorot. Mriki wadyabala ya pirang-pirang grutuk campuh teng tengah. Begawan Durna nite kreta ngumbulke panah cung Kanindra Janaka ditampani nganggo panah Indra Janaka pletas. Sing pletas sapane? Panah itu gel. Aku gak nek sembrono. Ki wektune serius. Lho, aku ki takon. Lah nggih. Lah terus kowe mlayu ngopo? Ndara Janaka sajahe kecipuan. Niki ketoke Ndara Janaka nek ora dibantu kali sampeyan nganggo nuwun sewu penggalih sampeyan pemikiripun Sinuwun Prabu Ndarawati niku mengke mboten badhe sae kedadosanipun.
Ngono Petruk nggih. Werkudara. Nggih. Jroning Mahabharatan kae kowe weruh to? Wah, weruh apa? Kae lho. Ana Nalindra nitih gajah. Glelang gleleng glelang gleleng saben jejere geger dheweke ngedoh, saben jejere geger dheweke ngedoh. Sapa kae? Kae jenenge Prabu Permeya. Prabu Permeya. Iya. Gajahe kae jenenge Gajah Hesti Tama. Terus Kowe nggawa gada. Gajah karo ratune kae kepruken gada men mati bareng. wah, yo. Sabanjure Kowe mangkat mateni Prabu Permeya karo Gajah Hesti Tama, Petruk entuk gawean. gawean kula napa? Bagong ning ndi? Gong. Rene. Ngapae? Ana gawean. Sedina pira? Lho. Iki gawean kewajiban perang kok sedina pira? Sinuwun Ndrawati sing dawuh. Kan engken napa sinuwun? Mengko yen Werkudara tok sawang iso mateni gajah karo ratune kae bar pisan mati. Nggih. Kowe dawuh karo prajurit Ngamarta, sing separo sing luwih sithik kon bengok Hesti Tama mati, sing separo sing luwih akeh kon bengok Asatama mati. Sing separo sing sithik bengok Hesti Tama mati, sing separo Asatama mati. Paham, Gong? Paham? Sing akeh kon bengok Hesti Tama mati, sing sithik kon bengok Asatama mati. Kuwalik. Sing sithik sing bengok Hesti Tama mati, sing akeh sing bengok Asatama mati. Oh, nggih, nggih. Kleru tak pecah sirahmu kowe. Oh, nggih. Wah, kok le berat ta iki? Ming perkara bengok kok totoh nyawa to. Werkudara, Nggih. mangkat saiki. Yo, jangkae. Ayo Petruk, nggih. Yo Gong yo. Ayo. Ora ngerti karo Prabu Permeya. Kowe do gelut ning aku nggunakake kalodhangan nggonmu perang. Pendak ana ratu mati sandangane tak teteli. Pendak ana ratu mati sandangane tak teteli. Tak go bali ning negaraku. Aku ora arep ewang-ewang karo Kurawa karo Pandhawa padha perang ya sakarmu. Ora ya sakarmu. Sing penting aku numpuk Brana Picis. Waduh. Waduh. Wis. Niki lagar muni. Wis gelem bisa dicocok. Gong, ayo. Oke. Weh. Sing tenanan. Nggih. Ya terus bengok ning kono ya. Yo. Apa juragan kejem. Asatama mati, Asatama mati. Hesti Tama mati. Meninggal tadi pagi. Dikebumikan di Kuncen. Iki ngopo iki, Gong? Ndara Werkudara rene. Tak tendang lho, Tru. Ngundang ora tekan. Asatama mati, Hesti Tama mati. Asatama mati, Hesti mati.
Asatama mati. Hesti mati. Yakin. Hesti Tama mati. Asatama mati. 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 Bakal iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna. Aku weruh kringkiamu Janaka, aku weruh kringkianing Werkudara. Aku ngerti kringkianing Puntadewa. Ora ana yang bakal bisa menang karo Begawan Durna. Sampya Pandhawa 5 bakal tekaning pati. Kocap kacarita. Sumbar manguwuh sang Begawan Durna. Rumaos unggul kalawan ingkang putra Nggaraden Janaka. Dadasakuling mangke kawis tinggal. Surak mawurahan manengker gumuruh. Sang Yapara Wadyabala sami alok yen to Aswatama mati parandring mangke sesarengan sami alok Hestitama tekaning pati parandene ingkang dumugi tapani pamirengipun Begawan Durna tanah sanes kejawianmu ingkang putra pun Aswatama mati mangono pangudas maraning para Wadyabala Aswatama mati Aswatama mati Hestitama Aswatama mati Aswatama mati Aswatama mati mati tenan Satama! Satama anakku! Oh! Satama! Satama! Satama mati. Kowe anakku, Gen. Kowe kayaku siji-sijine. Begawan Durna tangeh tumindak kaya ngene. Yen ora goleke kamukten karo kowe, Satama. Satama. Kowe mati liye. Oh. Wonten dawuh bapa. Kowe wong bagus. Kowe wong kendel Janaka. Aku bombong duwe anak kowe. Lenggonmu madeg senopati. Gregetan nganggo lelakoning bapakmu. Liripun kados pundi? Wadyabala Pandhawa mentala mateni Satama. Janaka kula wonten dawuh. Apa bener Satama mati? Janaka. Apa bener Satama mati, Janaka? Janaka. Apa bener Satama mati? Inggih kasinggihan mekaten Bapa. Satama! Anakku sing tak tresnani. Werkudara.
Kula bapak opo? Aku tak takon karo kowe ya, Lik. Aku tak takon karo kowe ya, Nang. Iya. Satama mati. Satama mati Werkudara. Satama apa tekaning mati. Wah. Kabar sing tak tampa kaya ngono. Nek kowe weruh ora? Kowe weruh ora Werkudara? Wah. Aku ora ngerti ning padha alok yen Satama mati. Satama anakku. Satama, kowe tekaning mati. Oh, Janaka, kowe ya wis. Aku pengen mbuktekke nyatane kowe ngandhake yen Satama mati. Werkudara tak takoni jarene ya krungu kabar ning ora ngerti kahanan sanyatane. Satama, kowe nanti to, Ger? Oh, bapakmu kaya ngene, anak Prabu Puntadewa. Panjenengan Alendra ingkang boten nate goro, Ger. Satama wonten pundi? Satama menapa pejah, Ger? Oh. Oh. Ucap kacarita Sanata ing Amarta Prabu Darmakusuma nalika semanten nitih kreta pusaka kacarita kreta pusakaning Sanata Puntadewa eling-eling Nalendra ingkang datan nate tumindak dosa mila sakilan wonten saknginggiling Siti utawi Bantala kaya ngambah Dirgantara dene Dyanata ing Amarta Prabu Darmakusuma mulat sawanipun Begawan Durna gandya lampah sesedokan wonten ngersanipun ingkang putra nggih Sang Prabu Darmakusuma dadi gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Yudhistira wau. Bapa mremban wonten menapa dene jengandika tawang-tawang tangis kula namung badhe nyatakaken kok, Ger. nyatakaken perkawis menapa nalika kula madheg wonten ing peperangan nembe ngumbar kasantikan guna kanuragan
Dumadakan boten kanthi kanyono-nyono samya alok. Mula wadya bala sami alok yen to Asatama anak kula tekaning pati, Ger. Menapa menika nyata, Ger? Panjenengan menika nalendra ingkang boten nate kelepetan gedosan. Panjenengan nalendra ingkang boten nate tumindak dosa. Menapa inggih leres mekaten, Ger? Inggih, Bapa. Namung sak ngertos kula. Ingkang pejah menika wujudipun Hesti Tama Bapa Penemban Kacarita. Nalika semanten Sang Nata Prabu Darma Kusuma paring pangandikan bilih ingkang pejah Gajah Hesti Tama parandene Begawan Durna saka bingung bali wuring budaya. Kirang cetha panampinipun sinengga anyebat nami ingkang putra Aswatama saknalika dawah kalenggak kalianing jagat gaweaning para dewa kreta pusakaning Sang Prabu Darma Kusuma ingkang sekawit sakilan wonten saknginggiling Bantala dadi anjlok wonten ing Bantala kacena bilih nandhang dosa sepisan wonten ing alam donya. Asatama sumeneng angger gancang nenggih putra ing Pancala atmajaning sawarga Prabu Drupada nenggih Raden Trusna Jumena anggenipun hangigit-igit hanggeget waja hanggegem asta krana sedanipun ing Rama Prabu Drupada sinengkakaken dening Senopati ing Ngastina nenggih Sang Begawan Durna nalika semanten mulat Sang Tapa Begawan Durna wis datan gadhahi kekiyatan amung bengok-bengok sarwi amuwun kados dene lare alit wonten tengahing Tegal Kurukasetra ing Ciptarsa jumangkah anugel jangganing Sang Begawan Durna parandening mangke boten wonten kaprawiran ingkang kinarya anyurung kemanening Sang Trusna Jemena keparenging jawata gayaning para jawata ingkang nganglang jagat nenggih sok maning Bambang Ekalaya sigra manjing angganing Sang Trusna Jemena wae. Jajaran Sukertaning bauna iblis lanat tak inceng ana ing Tegal Kurukasetra saiki kelakon penjangkaku Begawan Durna kowe nyedani wong tuaku Kanjeng Rama Drupada utang nyawa nyaur nyawa utang getih nyaur getih ing kene marganing patimu kowe Begawan Durna Om Om
mati dening aku. Nadyan pinulosara dening Sang Trusna Jemena parandene datan Graita tuwin datan ngraosaken Begawan Durna amung ajele-jele angularing ing putra nggih Bambang Swatama. Swatama kowe nendi Cak Bagus? Swatama kowe aja mati ya Le, kowe aja mati Swatama, tugel gulumu. Surak mawurahan manengker gumuruk samya alok yen to Begawan Durna gugur madyaning pabaratan sinabet curiga jangganing dening Sang Trusna Jemena tugel tel mestaka dienggo bal-balan dipun soraki sangganing para wadyabala sak Tegal Kurukasetra nglumpruk tanpa daya Sang Duryudana. Bapa Durna Bapa Durna